Dek Toni. Jane arep ning warunge sapa lho jane iki? Mbok Ayem. Mbok Ayem. Masa kok arep golek apa lho iki? Ndot. Ndot-ndote copo lah, ndok ndot lho. Ndok. Ngowalemen rumah sawu iki. Ya aku pengen ngalem. Enek menara sampai nunit ya iki. Ya. Cah. Ah, pengen. Pengen iki gacor. Aku pengen body 5. Parah. Oh, betul. Gacor. Pengen itu. Limo. Pengen. Kenapa ngeket aku pengen. Aku tak balik yo. Iya balik yo. Gawe. Aku ya arep gawe yuk. Iya sik to. Mbak Ni, Apa sih? aku tak balik sih ya. Apa? Arep gawe. Aku pengen. Apaan sih? Marah. Nit, dene Pak Ter karo Mbak Nit gacor iki. Gacor banget ya. Pengen aku pengen. Gawe yuk. Aku juga pengen. Oh yuk. Wis gatel iki Nit. Kowe iki lho nek kok ya kemalan men lho tuku ndok loro ya kon ngeterne lho dadakan. Ngalem. Alah. Ayo kita dimasak ndote. Ndot opo lah. Ndotmu. Ya wis aku tak ngarit. Oh, aja ngalit. Ya bene to. Kok ngalemen to. Ora usah. Ora usah ning omah wae ngar. Wis omah aku tak ngarit nyo ki payunge. Elak lah. Ora blendot ngono ae. Wis aku arep ngarit. Ya wis lah. Males aku ngene iki. Mbak Ni. Mangan apa lo? Endat. Arep endat. Aku lebar ngemot enggak. Aku juga bar ngemut endat. Iki enak. Aku yang wis duwe lebar ngemot juga aku. Aku duwe iki lho. Ya Allah. Podo karo ngene sampean kan. Ih, Pak mau gacor. Aku juga gacor kali. Ada kali. Kowe mau kan urung tapi pirang menit kuwi. Ini paling berapa menit ya? Aku sak jam. Icik-icik. Kowe pirang menit ra? Iki enak ndot. Enggak, tadi yang enggak tadi. Wes aku arep balik enggak aku. Bojomu kan gak nang omah ya Sampai tanggone ya kena. Gawe menang. Aku tak balik saya. Aku balik saya. Enggak lah, gemes banget. Tapi kok pengen kayak aku sih. Aduh. Gila nih sumpah.